Mak kabari sampean ya apa, Mak? Ambek iku Alhamdulillah. ambek brondong iku, brondong jare sampean. Brondong apa sih? Pacari sampean iku lho sapa, Mak? Aduh tak buak iku playboy wegah wong niku. Sampean iku lho Mak wis tuwek anteng ndek omah iku turu-turu. Kok sik pacaran tok ae. Sing pacaran iki sapa ya? Kon niku kena menang lho nek aku tuwek kon. Lah aku lho Mak sik kuwis-kinis lho, Mak. Jan aku sik enom lek sampean kan wis tuwek. Terus aku lek tuwek gak oleh ngono ngelirik-ngelirik ngono. Ya gak oleh ta wis anteng to, Pak. Terus begejekan ya ane golek lanangan ning ngono iku. Lho, ancen aku ki golek jati diriku lho, Mak. Jane aku ngono iku, Mak. Aku lek durung umur 70 gak kira mandek. Ya Allah, ya lek umurmu sampe 70 lah, kon golek umur 50 wis ngene ya apa? Sampeyan ndongakne aku elek. Ora ndongakno. Jenenge umur gak melok duwe. Ani ya apa teko Blitar ndi pesenanku oleh-oleh. Ora gelem nyangoni njaluk oleh-oleh. Lho, lak gak ngetok-ngetokno lha wingi anakmu tak sangoni lho. Apa nyangoni mek 2000? Lak sangu ah 2000 gak tuku apa? Apa? Kancane mek nyangoni 2000 kok njaluk oleh-oleh mah. Swangune akeh rupane rek iki. Ya ta. Kon tukok napa? Rupane gelang. Astagfirullah. Gelangku. Iku investasi bodong iku duit anakmu iku. Ya jarno, Kok nek Bapak. klambi-klambine arek ngono cek cuantik ta kok sawah. Ora, aku sing penting aku kok cekne ketok uang cekne. Aduh, gelangku gede ngono lho, Mak. Cabang bayi sak karepmu kandut sing penting kon. Aku mek ngandani sampean wis santeng ndek omahe, wis gak usah pacaran-pacaran. Cekne aku ae sing pacaran. Sampeyan niku wis tuwek kok jaman gak nyebut. Lah awake iku enom malah bondut.